sampean ora diwenang ngundurke karo Petruk. Mergo sampean ning kene Dayo, aku ning kene ya Dayo. Banjur karepmu arep piye? Yo, terus terang wae, Mbah. Aku ora seneng nek sampean arep mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mergo mestine sampean mung dadi pintos rayaning para Sata Kurawa supayane gawe ringkih para Pandhawa. Iya apa ora? Iya, ora. Lah, saiki sampean ngaku dhewe. Dudu nang kene papan neter katigdayan. Ayo. Tak kanthi metu njaba. Janji mengko Begawan Durna ora ketok glibete kelakon mati dening Petruk kantong. Dalah. Jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Nun mangke Koko Prabu kados pundi ayi? Dereng kantos puranggen kula nampi pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Dumadakan kula kapirengala ing sangjaning para kawula dasih bilih wonten Panakawan ingkang minggah wonten negari ing Ngamarta. Mboten pangling menika Bagong nanging ingkang wingking menika sinten Koko Prabu? Pakde Darma Kusuma aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Menapa menika Antasena? Heeh Pakde. Aku anakmu ngrandu serut. Iya Antasena tak tampa anakku cah bagus. Pangestuning makmu Ngamarta wae Tampanana. Iya. Tak gegem dadekke jimat. Ora liwat prayogakna sowane Pakde. Kewalik ya, Dik. Prayogakna sowanmu Antasena. Heeh. Aku marak wis omong karo kowe ta, Truk? Piye? Pokoke nek kowe bar nyanyi dangdut, medun ki terus salen. Tak totok siramu lho, Gong. Aku ki bendaramu. Bendara apa? Hah? Kowe mae kok aku to kowe? Aku tekan hotel 9:30, boleh mumboke jam 2. Menungsa apa kowe? Ayo tak kira nek kowe iki tekan hotel engko terus rada sore ngono ya, Kong. Ora, padake kowe apa piye? Aku iki cah tertib, Pak. Diboke 1:30. Aten aku tok terlantarke aku to. Ayo wis. Matur apa entene? Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Pinayunganing kawidadan kalis ing Rubeta Nirbaya Nirwikara. Sowan kula tebih saking Rubeta. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawarimin Ismah. Darma Kusuma. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ing negari Ngamarta. Iya Panakawan Bagong. Tak tampa ora liwat pangestuning sun wae Tampanana. Ayo nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosaken jiman. Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Antuk berkah pamujinipun Sinuwun Kresna. Sowan kula wilujeng nering sambikala tebih saking Rubeta. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun. Ya tak tampa rawat pangestuku wae Tampanana. Nggih. Prayogakna sowanmu sampun mboten kirang sekeca. Petruk padha kanthi slamet. Petruk padha kanthi slamet sowanmu Petruk. Truk didangu kana. Petruk ora melu, Pakde. Lho, kowe kuwi rak Petruk dudu. Aku anakmu ngrandu serut. Aku anakmu ngrandu gumbala. Lah ketekan Panakawan loro iki sing asli loro iki. Ora sadolanan satriya-satriyanan to, Truk. Jan. Pamujinipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng sowan kula. Kowe bareng ketoprak apa piye? Nggih. Bekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi.
Sesuk meneh nek Sowan Ratu kuwi sandangane ya sing lumrah wae. Lho. Ha niki lumrah, tumrap kula niki lumrah. Ya wis prayogakno. Ha nggih. Bagong padha kanthi slamet sowan Bu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Tatampa pangestuku Tampanono sampun sanget anggen kawula mundhi. Prayogakno sampun boten kurang prayogi. Wah, caidan. Wong kucluk. Wong gendeng. Pedro. Padha kanthi slamet tekamu. Antuk berkah pamujinipun Ndara Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ngapunten niki ngampil sandangane ingkang putra. Ora apa-apa. Akhir rambutku sembranan. Mboten niki. Kula niki entuk teng lemarine Ndara Antasena ngendikane niki pun sesak terus kula nggo. Ya wis. Bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanono prayogana sowanmu. Sampun mboten kirang prayogi. Bakok padha kanthi slamet tekamu. Wah, Begawan Durna. Ya nggih Begawan Durna. Wilujeng sowan kula penemban bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku Tampanono. Sampun sanget anggen kawula pundi. Kowe iki pancen bener. Kowe sowan Nalendra jangkep tata kramamu, jangkep unggah-ungguhmu. Beda karo kakangmu Petruk iki. Beda karo kakangmu Petruk iki. Liripun dos pundi bentenipun apa penemban? Petruk kuwi teka ngersaning ratu ora laku dodok mongko kanthi malang kerik. Apa ya wangun ning atase mung kawula cilik. Sik, Mbah. Sampeyan aja waton bisa ngucap aku sowan ngersane Pak De Darma Kusuma ki. Aku diwenangake ora tata krama, aku diwenangake ora duweni subasita marang sapa wae. Gandeng aku ki satriya sing jugal kewarisan, mula aku ya diwenangake sowan ngersaning Nalendra ora nganggo unggah-ungguh, ora apa-apa. Nek ra ya sak trepe ta Petro? Mbok lho ora kok sak trepe niku mboten lho, Mbak. Mboten. Kula menika namung nuwuni dhateng sandangan kula niku. Kuluk kula anyar. Ngaten, jarik kula nggih anyar. Kepepete laline butuh nggo mbayar angsuran mengke kula dol. Can kowe iki rusa ora? Bekti kula kunjuk menemban. Ya, tak tampa pangestuku Tampanono Petruk sampun sanget anggen kawula pundi. Ponokawan Bagong. Kok dhuwur banget iki. Wonten dawuh sinipun. Ana wigati apa teka sowan tanpa tinimbalan nggonmu praptaning Praja Negara Ngamarta. Lepat atur diagong mangaksami. Senajan to randhat anggen kula ngaturaken saderengipun kula ngaturaken kula nuwun ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Iya. Tak tampa ora dadi ngopo nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah kula katur ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Ndungkap monggo kalih sowan kula ngaturaken sembahipun Bapak. Bapak sapa? Bapak Pucung. Nggih Bapak Semar ngoten nggih. Sowan kula ngaturaken sembahipun bojone Bapak. Nggih Simbok Kanastran sanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Lajeng ingkang angka sekawan sowan kula ngaturaken sembahipun Gareng. Ingkang sakmaki uga mboten saged sowan wonten ing mriki. Ingkang angka gangsal kula ngaturaken sembahipun anak kula. Sopo moko ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa wondene ndungkap ingkang angka 7 6 nggih 6 napa 7 ya wis sak karepmu 7 dikelangi siji 6 sowan kula mboten saking kajengan kula piyambak nanging sowan kula menika namung dipun utus dening bapak kula Semar Badrayong. Nggih bapak kula Semar Badranaya nggih bapak kula Kiai Nayantaka nggih Duda Manang Munung Bojogati Saransari. Samangke utusan kelawan ingkang abdi pun Ponokawan Bagong kaliyan Petruk kapure swantersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa ingkang saperlu nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada wandene menapa ingkang dados wigatosipun
Samangke bapak menika nggada gegayuhan sing pun bola-bali dilakoni kalih bapak. Sing pun bapak niku pun wah wis ora iso diitung jumlahe ping pira wae. Bapak ndek gegayuhan pengen bangun kayangan. Monggo sampean nggih tartentu pun apal kalih napa sing digayo bapak. Bilih bapak menika mbetaken paseksanipun para Pandhawa. Pramila sawanipun ingkang abdi pun Punakawan Bagong menika waleh-waleh menapa namung badhe dados lidah sinambung aturipun bapak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sekalian samangke kula badhe ambayongi dhateng rawuhipun para Pandhawa gangsal jangkep boten kenging cicil supados rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel nyekseni gegayuhanipun bapak. Mekaten atur kula monggo kersanggenipun badhe nampi tesanipun Sunan Prabu Puntadewa. Lole kentha saru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Menungsa ora tatanan. Ning atase kowe mung sak drajating batur wae lha kok teko delangap-delangap ucapmu. Durwili kaya grojokan terweteh kaya petet sewu nembo pategalan. Bagong. Wonten dawuh penemban. Muni piye kowe mau muni piye? Nggih muni biasa. Kula menika santersanipun Sunan Prabu Puntadewa ngaturaken wigatosipun bapak. Wonten anggenipun bapak utusan kalih kula kalih Petruk niki kapurih nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Minggira. Ngapa? Iki bagianku. Nan lho terus ora kisruh lho kowe. Ora kisruh sing biasane kisruh ki kowe. Kowe saiki ora usah kisruh gandeng. Kowe saiki wis mategus. Dos kowe kok Gus. Ngene mikir kene. Engko nek dadi Karang Abang, dadi Karang Abang aku wae sing nandingi wis ora. Pasrahke karo satriya ngrandu ngreges. Raden Antasena. Sik, Mbah. Nek sampean kaya-kaya ora trima karo sing diaturke Bagong mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning mungsuhe putumu dhewe. Kowe ya Petruk kowe wong edan wong gendeng wong kentir kowe. Kowe mbelani karo adimu Bagong, kowe mbelani karo bapakmu Semar Badranaya. Lho nuwun sewu. Anane Petruk kali Bagong sowan teng negara Ngamarta niki kula ajeng kepanggih kalih Sinuwun Puntadewa. Gandeng sak mangke pun kepanggih kalih Sinuwun Ngamarta. Kamangka Bagong ugi sampun ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun. Pramila paripaksa nadyanta sekeranjang koplak ngendikane Begawan Durna gandeng sampean ora duwe wenang tumrap pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Mila keng saking menika omongane Begawan Durna ora tak rungokke, omongane Durna ora tak gatekke. Ning aku ki dadi gurune para Pandhawa, nanging aku dadi gurune para Pandhawa. Pandhawa ki sing menehi ilmu Begawan Durna. Dudu kok Semar, dudu kok Petruk, dudu kok Bagong. Lho nun sewu. Perkara ngilmu mriku rak perkawis intern. Tegesipun perkawis intern menika mboten wonten sambung rapetipun antawisipun Begawan Durna menehi murid karo para Pandhawa, mboten enten sambung rapete kali Semar le arep bangun kayangan. Cobi sampean menggalih. Bapak niku arep bangun kayangan niku sing dibangun kayangan negara Ngamarta ora kok kayangane dewa niku mboten. Luwih-luwih kanan negara Ngastina niku mboten ajeng digatosi kalih bapak. Merga nuwun sewu. Bapak niku dadi pamonge para Pandhawa pun suwe. Bapak niku momong kaliyan pun para Pandhawa mriku pun dangu. Pramila bapak kepengin males budi recanipun para Pandhawa. Lah sranane mung badhe nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Petruk wonten dawuh. Kowe durung ngerti apa sing dadi wigatine kena ngapa Begawan Durna? Sawan ana ngersane para Pandhawa. Lah kirangan, lah niku rak perkarane sampean karo perkarane para Pandhawa. Ngerti ya? Anane aku ora ndrimake yen to kowe kelakon mbayang wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sepisan. Derajatmu ming batur. Bapakmu ki ming derajate gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Mung derajate kono kawan kok dadi delangap-delangap capek arep miwiti bangun kayangan. Ping pindhone anane Begawan Durna sowan ngersane anak Prabu Puntadewa ki sepisan arep nyuwun ngampil wujute pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada ping pindhone. Aku uga bakal nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya mula
Praptamu kalah dhisik karo Begawan Durna. Nek ngaten iki sampean ora diwenang ngundurke karo Petruk. Mergo sampean ning kene dayoh, aku ning kene ya dayoh. Banjur karepmu arep piye? Yo. Terus terang wae, Mbah. Aku ora seneng nek sampean arep mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mergo mestine sampean mung dadi pintos rayaning para Sata Kurawa supayane gawe ringke para Pandhawa. Iya apa ora? Iya, ora. Lah. Saiki sampean ngaku dhewe. Dudu nang kene papan neter katigdayan. Ayo. Tak kanthi metu njaba. Janji mengko Begawan Durna ora ketok glibete kelakon mati dening Petruk kantong. Dalah. Pun nggih kula nyuwun pamit. Lah kok teko dadi banjur klepat njaluk pamit. Kula niki mengke nek nyuwun dhuwit mboten diparingi. Kula nyuwun harta mboten dipun sukani. Wong pun adat sabene ratu nak. Napa niku jenenge seba. Nganten kaya pasewakan iku ora-orane gek ngastodit. Ya wis sakarepmu Bagong, wonten dawuh. Ya mung kowe tak pasrahi tanggung jawab. Aja ngasih sak mengkono karang abang ingkang dumadya ning Praja Negara Ngamarta. Liripun antarane Bapa Penemban Durna kelawan Petruk Kanrong Bolongojono nganti ana paperangan. Beres. Mengke anu to musyawarah to. Iya, nggih. Maka jaman sakniki wong musyawarah niku nek mboten enten salam tempele. Niku ora sida dadi. Banjur karepmu. Anggih mriki. Kaya sidole meres ratu sak geleme dhewe ya wis nyo. Nah ngeten gene ya tuwe ra. Memang ratu kok ringkih. Ratu meneh duit kok mung 20.000. Dikira iki taun 90 apa piye? Nggih, Pun. Nek ngaten kula nyuwun pamit dlanduk ana kawan edan sak geleme dhewe Koko Prabu wonten dawuh Yayi sak mangke kula nyuwun mangandikan Koko Prabu Ndarawati wis saken dawuh. Wah Gatot wonten timbalan Padu Kanjeng Rama animbahi dumateng praptanipun ingkang putranipun Gatotkaca Anarja wonten timbalan Kanjeng Rama samangke kula kapiji sowan kula wonten ing alun-alun negari Ngamarta wonten ngersanipun Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Kucluk. Apa, Pak? Wah, aja kaget. Anane Werkudara nglumpuke karo lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sepisan aku arep njarawani wigatining pasewakan negara Ngamarta. Atus Sudi. Menapa sekintenipun wonten sawijining perkawis ingkang sakmangke ngembet dumateng kararjan sanggya para kawula tasih wonten negari ing Ngamarta Kanjeng Rama. Perkara kuwi mengko tarembegari jalaran tlonjonge bakal mrunu. Nanging pangertiya anane Werkudara nglumpuke lancur-lancur Pandhawa merga ingkang sepisan Durna kuwi dadi wong tuane Werkudara, Durna sing tansah pendhek ilmu karo Werkudara. Wonten sambung rapat menapa kaliyan Kanjeng Hyang Durning Sukalima? Ening sambung rapat apa, Pak? Karo Simbah Durna ing Sukalima. Ngerti ya. Anane Durna rawuh ning Praja Negara Ngamarta. Merga sak mengko arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada. Ingkang bakal digunakake syarat sarana tumbal wadaling Praja Negara Ngastina Ketaman Pagebluk bisane waluya nirmala temajati lamun tinumbalan wujuding pustaka. Nalika semono pengangkahe Durna bapakku ya Durna Yangmu panjenengane bakal sowan ana ngersane Jlitheng Kakangku Ndarawati wigatine bakal nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya
Ingkang keduga dadi syarat sarana uga tumrap negara Ngastina ing Taman Pagebluk. Bisane waluya yenta ora ketang loro kedheping peninggal tinunggon wujuding Sekar Cangka Wijaya Mulya. Durung nganti parep kakangku menehi dawuh pangandikan. Durung nganti matur nuwun saning Durna bapakku. Bapak nglayani jejelan usuli praptane Panakawan Petruk lan Bagong. Ingkang matur lan ngandhaki yen to dipol kakangku ya Semar Pudranaya samengko bakal miwiti nggone bangun kayangan. Wah, lewurku Dara arep nrimake. Ora kok mergo Semar ingkang duweni gegayuhan bangun kayangan. Kabeh pirangane para Pandhawa klebu Werkudara ngerti lan aku go nyarujui yen to pancen bakal kelakon. Nggone Semar Pudranaya bangun kayangan. Nanging sing gawe runtik atine wong tuamu Jodipati Letot Antareja lan Antasena. Wah, samengko Petruk wani ngeplak karo Durna bapakku kanthi tiba kalenggah dilarak-larak dipulosara dening Ponakan Petruk kantong bolo. Mula kang saka kuwi anane Werkudara nglumpuhke lancur-lancur Pandhawa wigatine ora ana liya kejaba. Kowe kabeh wong tak suwi supayane budal ngrangket karo Petruk. Mergo Petruk wis wani karo Werkudara. Petruk wani karo Durna, padha karo wani nantang karo Werkudara. Kaget risang kapirang uri nangkul kinampet kempet. Dosang retnaning bawana. Waduh nuwun sewu. Kanjeng Rama Kyai Gathotwi. Menawi kintenipun boten wonten pangapunten dhumateng Ponakan Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sakmangke wantun kaliyan Kanjeng Hyang Durna. Mesti mawon wontenipun Petruk wantun kaliyan Kanjeng Hyang Durna menika mesti mawon wonten jalaranan sababipun. Kenging menapa sakmangke para lancur-lancur Pandhawa parikedah merwasa lan ngunjara dhumateng Panakawan kalih menika lepatipun menapa perkara lupute Petruk apa rasa pajarwani. Kowe iki bocah nom, kowe bayi wingi sore. Wah, urung iso mbedake ndi sing bener lan sing luput. Sewa. Nek sampean wektu dina sak mengko iki dawuh karo anak-anak Pandhawa, dawuh karo Antasena sing gedhe pangapuramu. Antasena wi. Lancur-lancur Pandhawa kuwi wis tak omongi. Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja klebu anak-anak Madukara, Wisanggeni, Abimanyu kabeh wis tak omongi. Tak ajari nek ora ngerti dodok seleng perkara aja ngasih cawe-cawe mundak wirang tembe mburine. Lire piye? Ning atase Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja kuwi ora ngerteni lupute Petruk, lupute Bagong apa. Lah kok teko sampean dawuh karo Kakang Antareja karo Kakang Gatotkaca dawuh karo aku kon ngrangket Petruk karo Bagong sik. Ning kene iki aku sing ora nrimake. Ya nek pancen Bagong karo Petruk ki luput tenan. Ning nek gak, ha terus arep piye? Bener to Kakang Gatotkaca? Bener Dimas. Kakang Antareja bener to? Iya Dimas bener. Pancen ingkang prayoga mangkono. Lah saiki nek bapak arep dawuh karo anak-anak Pandhawa karo putra-putra Jodipati, saiki aku Jarwanana. Jarwanana kena ngopo kok nganti Petruk wani ngeplak sirahe Simbah Durna nganti tiba kalenggak dilarak diantemi ning. Aku ngerti kok mau ning alun-alun diantemi kok diplotrokke kathoke bareng emang. Wah, itan. Gatot wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak? Yen to kowe arep ngerti apa lupute Petruk, ya kuwi lupute Petruk. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku ya Durna eyangku, ya Durna eyangmu ya guruku sing menehi ilmu karo bapakmu sik. Begawan Durna ki ora mungkin kok nganti dikeplak karo Petruk nek ora duwe keluputan karo Petruk. Saiki aku tak takon lupute Eyang Durna apa? Kok nganti Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna? Merga sengara kelakon Petruk wani ngeplak karo pepunden. Lha Eyang Durna kuwi derajating pendhita, titele Brahmana, sarjana hukum kae. Sengara kok Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna nek Eyang Durna ora ndek keluputan.
Bagune mangkat ora. Wah, Gatot boten dibalan. Mangkat ora. Nuwun sewu, kula boten saged. Boten saged ngayahi menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama Kyai Jodiwat. Menawi kula boten mangertosi dodho saling perkara. Wah, yo. Nek kowe ra saguh nglakoni dawuhku, kowe dudu anake Werkudara. Hei, senes putranipun Satriya Jodipati boten patheken. Wonten wonten ibaran. Budal. Petro karo Bagong dirangket. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi kula boten kateges rubuh gedang kalanaturipun Yayi Gatotkaca. Nanging menawi kula boten mangertosi dodho seleng perkawis, boten mangertosi sabab lan jalaran Petruk keduga wantun kaliyan Hyang Durna paripaksa kula boten saged menawi kedah nglampahi dawuhipun Kanjeng Rama. Minggat. Wah, tuduhane Werkudara. Iki sanes putranipun Raden Werkudara nggih sanes. Mboten napa-napa. Kula mungkin tak dados putrane Raden Roni mboten napa-napa. Mesti ajar-ajaranmu. Heeh, nek sampeyan arep ora trima ngono apa piye? Yo, papes nek kene-kene lancur-lancur Pandhawa wis dudu dadiane Werkudara. Yo men, ora dadiane Werkudara ora patheken. Ora dadiane bapak Antasena Gatotkaca karo Kakang Antareja isih iso urip. Ora dadi anakmu, aku wong telu isih iso urip. Wah, edan. Kowe ora gelem ngewangi Durna bapakku, aku dhewe sing ngeraket karo Petro karo kula. Yes. Bapak ki nek ora di gawe kaya ngono kae ora iso mikir. Ora iso mikir lire piye Dimas, coba to. Dumeh gurune wae kok terus rumangsane sapa-sapa arep diluputke rumangsane gurune iku ora iso ndek keluputan ngono apa piye. Ngaku-ngaku dadi ponakane sing gawe urip. Kang, apa? Kakang Antareja, apa Dimas? Dikeke mangsane delak wancine ponakan Petruk karo Bagong diayomi. Yo, aku manut aturi Dimas Antasena. Lah iya, manut ora manut apa tak kethak ngono. Wah, kangen aku kendangan. Wis suwe ora tau dikendang. Walah menungso ora tatanan. Ora pangling sing adang ning ngarepanku Gatotkaca. Siwa surta yuda apa-apamu. Cetha kowe wis ngilangi Subasita lan kowe wis ngilangi tata krama nang ngersaning wong atuamu Parasata Kurawa. Aku ngerti. Oleh Kurawa padha dampyak pacak baris. Mergo arep gawe kisruh negara Ngamarta ingkang disababake saka Durna ingkang dipulasara dening Petruk. Wah, menungso ora tatanan. Apa kelakonan ning kene marganing matimu kowe lancur Pandhawa kudune kowe ngewangi karo Galanduna. Nganti bapakmu ya kowe Werkudara. Saiki ngrombong dadi rombongane Parasata Kurawa ngombyongi karo Eyangmu Durna. Ora gagas. Nek pancen Durna luput, Gatotkaca sing ora nrimake. Babar wowo. Lena pangindamu kowe ora minggat saka pengarepanku tak candak sirama kepuk diadam kelon ning kene margane matimu. Singalena prating lalis siwa surta yuda. Awas.
mati kowe. Sambato karo wong tuwa karo wani kowe. Ayah. Mati aku. Ayah. Hit. Olah. Pedus sih. Biar gue. Iyo ha. Menungso ratatan jebul Setyaki kowe uga mapan ning negara Ngamarta. Surtaya apa Bang? Ayo kowe arep mulasara karo Mitra Bagong Setyaki sing ora nrimake. Wah, menungso ratatan. Ora minggat sing ngarepane para sata kula kelakon tinjung anggerak nyawamu. Dibakno pecah siramu. Wah. Ngene kowe ya. Mati kowe. Edan. Waduh. Mati ya. Serta Yudha ra pangling nggih, Mas. Lah iya. Lah iya. Kowe kok ting sirahmu kok ting bedusul kaya ngono nang apa? Waduh. Pecah, Mas. Mati kena ngapa? Wah. Mboten nginten babar pisan. Petruk menika ingkang ndombengi. Ndombengi iki apa? Ndombengi menika ngewangi. Ndombani ra kok ndombengi ngono. Kuwi basa apa kowe? Ingkang ngewangi ndombani kan pun Petruk menika jebul para lancur-lancur Pandhawa. Ha iya aku ya roh, Kak. Lho sampean pun mriksa. Wis. Kok mboten ngendika mboten sanjang kalih para Sata Kurawa. Ngene tak kandhani malah durasi da perang. Mungsuhmu sapa? Kulo pinanggih kan Gatotkaca, Man. Lah ya ramu kalih. Sirahmu teng penyonyo kaya ngono terus gulumu tengeng. Walaidan. Wah. Pun ajeng entek-entekan nika sirahku napa cengel kula dicekel terus diuntel wer ngaten niku. Wah lorone ora jamak-jamak. Kana mundur. Nggih, Man. Kayak pijet kana. Nggih. Pijet. Kene akeh.
kayake akeh sing do kalah iki kayake Kurawa. Berjah man. Surtayu kuwi. Kowe kok abuh bun-bunanmu kena ngopo? Wah. Niki to man. Heeh. Tak kira nek kowe nganggo helm, sampean iki kok. Helm nopo? Niki luka man. Luka piye? Mungsuh kula Setyaki. Setyaki barang iki nang wah nggih wonten. Wong Prabu Kresna niku tumut sebo wau. Mesti rak nggih Setyaki rak nggih nderekke kalih Ratu Ndrawati. Ha iya, ha inggih. Mungsuhmu Setyaki man. Kula nyaut gada mriko nggih nyaut gada ning pas kula lena leh dheke nyaut. Wekasan kula ora ngerti sangkan maraning bilahe gada keprok wis ora kula tar. Wekasan bun-bunan kula abuh. Sekana mundur. Nggih. Tambake. Nggih. Golek aranda. Lho. Kan ngijapi ngono. Kan ngidani bun-bunanmu kok mari ya. Sampeyan ku sing ngono ora. Iki sapa iki sing rung maju kayake mengagi ana wong loro sing maju. Lha Bang. Durmagati. Lah iki. Kene maju kene. Lho iki kira. Lho kula niku jeneng Cipai iki gawean kok mun ajeng tancep kayon niku lho pripun? Ora ana wong arep tancep kayon. Nggih. Maju man. Ya arep maju. Wis ngerti mungsuhe. Jrek. Mungsuhe sinten? Mungsuhe ora ana liya anak-anak Pandhawa. Alah, lha kok ning ngladeni bayi-bayi. Setyaki ya eneng. Nah, niku kula wani man. Lho. Kowe ngremehke anak-anak Pandhawa jare ming bayi-bayi. Lah nggih. Lah niku anak Werkudara kabeh. Kamu Werkudara men ngelombong kula apa kok. Werkudara niku nak men ngewangi Bapak Drona to? Heeh. Lah kok anak-anake malah ngepluki kula niku lha pripun? Ya mesti ana sim komunikasi ana apa? Sim komunikasi. Lah sampeyan niku iso dipikir lho lameng waton omong. Arep maju mboten. Lho jare kok kowe wis gawe tato barang. Tato niku lak gambal man ceni. Tato niku ceni. Ceniningan ceni. Seni. Lah niku. Oh ampun kula tato lengen kula ngenten iki copo sing wonten kalih kula. Oh ya nek ora enek sing wedi, ora enek sing wani karo kowe ya kana maju kok. Lah mbok wegah. Wis tatonan barang ngeten nggih Man. Tato niku senes cimbole wong gentho, wong bedagalan, wong medeni niku mboten. Ning kula niki nato lengen kula mlego kula ceneng kali gambale Man. Oh nggih, terus kula abadikan teng kulit, teng awak kula. Oh iya, kayak arep maju. Mboten Man. Mbok yakin kula mboten ajeng maju kula. Terima bobok mawon kula niki. Mungkin bal-gola-gola ajeng tumut mboten sampean. Nyanti, teng alas kula. Aku arep ngopo wong tuwa arep tojak rono kene. Lho mbok menawa sampean butuh nomel wis ngono. Kowe ning kono ki ra kena neko-neko. Nggih pun. Nderekke nek arep rono nggih. Ngeten niku. Pila-pila kula iki nek arep pelang malah dipenging ngoten lho. Iya ya ngeman-man tenagane sampean kok lah. Yoga-yoga cemene wis do kekecelan kabeh. Apa? Kekecelan. Wis sak geleme dhewe ora citon. Kuku kula wonten dawuh Man. Nggih lah. Prai lehmu manjak. Prai. Maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten Man? Mungsuhe Gatotkaca Antarja Antasena. Malah tak sawang Petruk mau kaya ya melu ngepruki Kurawa. Lho. Sampeyan niku dadi pengarep ora iso menehi contoh sing apik. Ora iso menehi contoh sing apik piye? Sesampeyan dawuh karo Kurawa kon maju perang ning Kurawa urung tau ngerti tandange sampeyan. Terus karepmu aku kan maju perang. Lho lha nggih. Ya.
Ning nek wis aku maju perang nek umpama aku menang kowe maju lho. Lho. Mboten ngaten nek sampean menang nggih empun. Lho kok wis piye ta? Nek sampean menang Kurawa nggih menang kabeh. Wong sampean iku pengarepe Kurawa. Lha kowe nek kon nyontoni aku perang ya ngene deloken tandange lekmu iki le. Lah menungso ora tantanan ayo. Ngamuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Lah kok dadi Petro ayo dandan Carana Sena iki karo piye to? Wih, nonton. Gila. Cit, non. Delok ana wong edan ngene. Tandangi man. Ana patih maju perang. Ana. Iya. Palaran kok cakepane wong ngiris kopat. Ngono sik tau ngiris kopat piye? Paman, tung. Buak. Apa wertaning dedalan ning dalan akeh wong mati. Sing diwadhake wong mati kuwi tegese kopat. Kopat mati. Mati keneng apa? Mati suduk sarira. Kopat dirajang tugel tel dadi loro. Suduk jojo prapteng gigir. Tugel tel dadi loro, sukmanya ilang, kopate dijipuk. Raganya terus kalinting, ting klinting mengari janure. Wi ming ada-ada cakepan wong ngiris kopat kok dienggo nantang karo Petruk kantong bolong. Jalan. Asem kira. Tak kira aku nganggo palaran cakepane kae mau tak kira nek aku wis sangar anu berwibawa. Jebule kok mung diwerdekke wong ngiris kopat. Iya. Dikira aku wedi karo kowe. Ya. Kana ndangi cara piye kowe? Nek mancu wae mung saku apa dikira aku wedi karo dapuramu? Iya. Wah, kok ya lena. Ngarep ngladeni tandange Patih Sengkuni. Yo, nang kene. Petruk mungsuh Patih Sengkuni. Pelak gamelane pelak. Ngene kok ora. Ya. Apa dikira aku ora wedi mungsuh dapurmu. Ya, ning kene papan netar kadang kira-kira Petruk Patih Sengkuni mati. Ya, tak pestekke kowe mati dhisik. Ngene iki lho nyambut gawe iki. Iso ngantem ora jane iki ya. Yo.
beset aja sih. Beset piye kok gedang ora. Ayo. Yo ngalah yuk iki nah iya. Ora manut senengane ora sampean ki dadi pengarep kok ya ora. Agak jati cetati ora cetati apa? Dadi pengarep kok senengane sak geleme dhewe. Kurawa ki diajari sing apik-apik ora kok ngajari ngisruh negarane wong. Tak giyeng. Alah giyeng. Alah giyeng. Sengkune karo aku dhuwur aku Itu aku njuk ngapura. Usuk dumuk-dumuk nerancak karo wong tuwa ora. Sampeyan iki dadi pengarep dadi patih iki sing iso mene patuladan sing apik. Ora kok sak gelemit dhewe. Terus nek ceklek gapite aku ora tanggung lho men. Mangsane apa tak ijoni gapit pring. Wah. Pring. Heeh. Mangsane apa? Patih kok sak geleme dhewe ta. Giyang-giyang aku ngono. Petra aku njuk ngawur aku njuk bali ora. Iya. Werkudara kan, Werkudara kan. Mah ngewangi arep diapur murasane apa? Iya Petra aku gong api-api. Tahan wae. Giyang. Menungso ora tatanan. Werkudara. Durna bapakku apa? Deloken ta. Oh, deloken. Kahanan negara ngamatul kok dadi morat-marit kaya mangkene. Wah, edan. Mesti wae iki pokal gawene lancur-lancur pendho. Sing padha bali lho mergo ora gelem nak dawuhi ngrangget Petro karo Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Werkudara. Apa? Werkudara, sawangan kridane bapakmu. Ora-orane mengko iso kalah musuh anak-anakmu. Deloken wong tuwa bakale unggul samu barange. Yo, tak sawang kaya ngapa kridamu. Mengko nek ketemper yudamu Werkudara sing bilani. Oh. Anggepe apa? Manus maning jajalan estukaning boleh wis trayoli binatang. Menungso ora tatanane. Oh, antasenan rejekane cocok kowe musuh mbahmu sing ora iso menang kowe. Satu mulut saya yang kiri dan kanan. Mulut kok kiri kanan dah. Mati aku, mati tenan iki. Aduh. Aku temu Siti Aki kok kaya ceritane Genzi karo Seri Jawa. Aduh, sepelan lawas iki. Werkudara. Arep ngapa kowe malang krek arep ngapa kowe? Ayo, iki tangane gek ngantem aku. Tuk ngono. Gake. Wong tuwa apa bocah? Wong tuwa ketemu sing luwih enom. Kudune kowe gelem ngandhani karo aku ben aku rasa geleme dhewe. Kowe ketemu karo Setyaki kaya-kaya ketemu karo Bathara Yamapati. Aduh, kok katokku teles ya iki ya. Tuwek ngompolan. Wis lumrah. Ayo, Kurawa.
gelem kok peringgake ben ora mapan ing Amarta ora. Gawe kisru kanan Gunung Amarta Setyaki sira atrimake. Nek kowe ora trima aku ya ora trima. Padha. Aku bantu tolong ini. Aduh. Sabar. Iya. Sare. Sare, turno bapakku sing sare. Wong edan ora. Wong edan ora wong tua kok simi. Nangis ora meneng-meneng. Kenapa? Setyaki urku ora, Setyaki. Ngopo Setyaki ngopo? Bungkek ngopo? Wani karo kowe? Wani ha. Aduh, monggo aku ki wayang silian. Sprene urung tak balek-balekke. Ngene aku rusak piye? Ngijali ta iki. Untunge gapitku cor-coran. Nah ora ngono ora wis coklek wingi-wingi. Bungkek ngopo? Iya. Bungkek karo wani karo aku. Bungkek aku diajar karo Bungkek. Aku diantem karo Setyaki. Wah, edan. Rumangsane opo? Bungkek, kowe wani karo Durna bapakku lakon mati sing aku. Setan ora. Prakutara. Oh. Ya bener kowe melayani Bungkek, kowe melayani Setyaki. Aku terus tak bantai sak keleme dhewe. Karemu piye? Aku gendangen. Aku nek ora tau gendang mutar tenan musana anak Pandhawa. Yo. Aku gendangen. Aku gendang buri. Setyaki duya. Yo. Rumangsane apa? Anak-anak Pandhawa dong gleleng-gleleng dumeh kowe ngewangi aku. Aku iki dikeplak karo Petra kok aku ora tau pelan-pelani. Setyaki goleki diuber Setyaki diuber. Yo. Kok kaya mau mangkung ngidul kok mau. Anakku ada anakmu barang digoleki lho. Iya. Anakmu dikandani sing apik-apik. Aja entuk mulasara karo wong tuwa. Muri. Lemu balik telat. Kowe ning kowe tanggap Sasmita kowe apik kowe. Ora wangi Setyaki ngeplacengelku. Duya. Dewas Duyang Idul sepur Setyaki mlaku ning ngalor. Lagun dhewe ora. Duya kaya mayune ban terbangan kaya mau. Iya. Duya, ayo Duya. Muri. Sapa kae? Wah. Gatul gojo. Duya. Muri. Duya. Muri.
menenge nek mbok susoni. Nah ngene madhep mburi dadi aku ngerti sapa sing nguyak. Iya. Ka Antarja diuyak. Werkudara hop. Apa? Aku krungu krusek-krusek ngono. Krusek-krusek apa? Mbah. Mbah. Nang ngono wah-wah. Ayo wis maju wae lah. Werkudara hop. Ngopo? Krusek-kruseke ngetot awake dhewe. Werkudara Setyaki. Telat kowe wis minggat Setyakine. Iki apa meneh iki? Werkudara gatos kaca. Kadang kaca wis kelakon ngeplake mau. Aduh, siapa iki? Iki siapa iki? Sopo? Mbah, kudungan kresek. Kudung kresek. Mongko nganggo mantol. Diuyak. Wah, kucluk. Kucluk sapa? Antasena. Diuyak. Siapa iki? Iki apa nih iki? Iki barang apa iki? Aku watu aku. Werkudara. Apa? Awake dhewe ditutke watu awake dhewe. Dipelani karo watu. Mbok menawa iki pusaka kadewatan iki. Yo. Apik. Sik kok watune kok iso ameng ya? Sopo? Bagong, setan ora. Duyak. Iki kok bocah-bocah kados sakleme dhewe ora. Antarja ning muri. Duyak. Gatot kaca. Setyaki. Antarja. Bagong. Petra. Aduh. Iki apa iki? Aku ora sampean digendong Werkudara aku iki. Sampean iki ngeguyu wong tuwa ora. Decune. Pripun Kakang Durna? Kurawan kok penjalin. Nek pun kok penjalin kangge dijahit. Kok dijahit sampean iki sik. Apa terus sampean arep njahit? Kurawan kok penjalin. Werkudara kok jahit wis kesel ngayame kalih kula. Makane Mbah, sampean dadi pendhita ku sing jujur wae. Ora gawe apa jenenge yane ya. Heeh. Weh, kowe ya padha dene le cangkem elek, Deng. Kok yane yana ya wae. Mangsane apa?
Dadi pendhita sing apik wae, kowe barang ki satriya ni, sengkune kowe ki patih, tekan nagarane wong kok jak-jakan nanggepe patih wujudanmu. Aku njuk ngapura. Aja njuk ngapura, aku njuk ngapura ora sinun mesti anu ngamarta kae. Negara ngamarta dadi kaya ngene kanane mergo dapur-dapurmu iki. Menungsa rupane kaya dares kok diopeni. Panjenengan mriku sesembahan kula. Panjenengan mriku eyang kula. Menawi mboten saged nggadahi patuladan ingkang prayogi sak mboten-mbotenipun sampun ngantos damel rusuh kawontenan negari Ngamarta. Iya. Aku wong tuwa malah mbok dunung-dunungke mbok kandhan-kandhani. Ya iki. Nuwun sewu. Kula wantun kan panjenengan mriku awit panjenengan nggadahi kaluputan. Iya. Aja. Wong kula arep kukur-kukur kok aja. Piye, Mbah? Kayake kowe bose. Ha ya aku. Sing duwe gamelan ya aku Mangsane apa? Sampeyan tekan negara Ngamarta ora kena gawe kisra. Ora. Petruk karo Bagong ya wis semen. Arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamu Hyang Jimari Masada ya wis ben wong sing butuh kakekne Semar ora kok Petruk karo Bagong dhewe. Sampeyan iki ngapa? Setyaki Depat. Ketek anyaran kaya iki. Kurawan kok mencari Depat. Nggih. Piye? Sampeyan nglabuhi angkara murka entek-entekane ming kewirangan dhewe. Ha iya to? Bayi ngerti apa kowe? Lho, ora kok perkara bayi ngerti apa, nyatane manuver iki mau sing gawe aku. Durna nganti nekuk penjalin lho, kepesing-pesing le mlayu. Oh ben. Ora kok ya ben. Sampeyan iki kepeksa. Sampeyan kepeksa asline. Muni ya ben ning atine ora sah ngono ya to? Muni ya ben ning atine ya wis ngono to? Hati-hati. Aku mung weling, Pak. Aku mung weling. Aku ki ora menging bapak meguru karo sapa wae. Ning wong meguru kuwi mung nuhoni marang paugraning tembang. Lamun sira, Pak. Anggek guru kage. Amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabake. Dadi wong arep meguru ki kudu dipilah lan dipilih. Bayi urung tau meguru. Reka-reka ngandani wong tuwa sing wis kuliah napa guru. Arep nyandi kowe. Uyuh. Mengane ora Kang, apa Dimas? Iki Pandhawa padha prapta ning Karang Kademel. Yo, karepe Dimas Antasena aja ngasih suwung, Kang. Bapak lagi wae kae. Kaya arep sumusul ning Karang Kademel. Wah, lho. Negara Ngamarta aja ngasih suwung. Lancur-lancur Pandhawa supaya ning ngrondane kan negara Ngamarta, Kang. Yo, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo. Pandhita Kinarya wangsit pindha kombang isep madu sarining tawang Decune kula Kakang Durna menungsa ora tatanan
jebul tinemu nek anggenipun Werkudara ngayomi kalian kula. Menika mau ngepek kalian ilmunipun Begawan Durna. Nggih. Ning nalikane Begawan Durna nandang kesusahan Werkudara ora gelem gek cawe-cawe, ora tau gek gelem ngewangi karo Begawan Durna. Kersanipun ngados pundi? Sengara kula iso nakon nyuwun ngambil nyidra wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya menawi sakmangke keduga kasembatan lan kelakon menawi dados jangkaripun Semar Badranaya. Kersane Kakang Durna piye? Mangsawang Dik Pate, mangsawang. Oh, kula nek ora gawe sedih atine para Pandhawa, ora gawe runtik penggali anak-anakku para Pandhawa. Samangke kula kinten mboten badhe purna lelampahan menika. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Mangsawang, mangsawang Dik Pate. Durna ila panalinganira lumajaring ratri. Nalika semanten Sang Tapa Begawan Durna narsa ngeningaken cipta anuta diri meminta karsaning Jepang Widi. Nalika semanten ing mengangkah arsa damel srana wigaring Sang Badranaya ingkang arsa miwiti nggenya mbangun kayangan. Nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa ical araganing Sang Tapa Begawan Durna wenteh araganing Sang Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Sutama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsung keswa wis wujude kaya ngene iki sapa sing arep wani nyentulani rembuke Begawan Durna? Durna. Nganti klerak-kleru leh ku amang. Mergo saka bingunge atiku Dik Pate. Nggih Kakang Durna. Sampeyan kok dadi wujud cat katon cat mboten niki tokoh napa? Sampeyan ora ngerti ora apal. Ana niki sesembahane sampeyan dhewe. Kula dadi wujud esuk maneh Prabu Pandhu Dewayana. Wih, nggih. Napa kaya ngoten niku to, Kang? Kaya ngene wis anggap ae kaya ngene. Jekna mekutan. Mekutane didol. Gak kaya nyarang-nyarang mah didol. Nek sampean wis wujud kaya ngene kersane sampean arep pripun? Mangsawang Dik Pate, mangsawang. Mengke Pandhawa keduga runtik kalian Semar menawi srana kula damel wigaripun Semar anggenipun bangun kayangan.
para murahan tengarane ngajuret kong maguru gongso kong maguru gongso tetakadya putula mboten mangling ingkang wewujudanipun cat katon cat mboten cat mawilek menika rawipun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana kamangka kanthi wujud sukma Astunggara sidam sikaring bawana langgeng Kakang Semariya Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yeye Darma Kusuma ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi nuwun sewu sinuwun enten luput napa lah kok teka sak mangke Mara Pandhawa nampi rawuh paduka monggo le rawuh kanthi kawontenan ber kon kendange kodanan bersasat Semar aja clemungan natur muparat anane Prabu Pandhu praptane karang kademel yektine aku mung arep ngelingke kelawan jeneng para Kakang Nayantaka kowe iki wis dadi abdine para Pandhawa seprana seprene wis mataun-taun wiwit para Pandhawa isih kuncung nganti saiki gelung wiwit para Pandhawa isih jabrang nganti saiki isih malang camprang kowe lah kok teko dadi duweni patrap ingkang mulang sarak Semar nuwun sewu patrap kula ingkang pundi sing murang tata patrap kula ingkang pundi ingkang kula damel kuciwaning para Pandhawa kula niki ikhlas nuwun apa yana jamak lumrah kowe mung drajating batur gedibal 17 kowe wong elek nyolok mripat kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan kowe iki ming drajating Panakawan lah kok teko dadi delangap-delangap ucapmu kowe arep miwiti nggonmu mbangun kayangan Semar menungso apa kowe tak kira ora ana gunane yen to Pandhawa ngopeni menungso kang kaya kowe ingkang ora cetha jlentre uripe kepiye Jojo muntap lir kelentap duka yayasine menungso ratatan sapa kowe panjalmaning mungsuh ingkang duka wani mimbo mindo warna sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana menungso ratatanan manus manjajal Janaka kowe ora duwe tata krama tumrap wong atuwamu ngadeg jejeg ning ngarepe wong atuwamu jeneng ngarepe Prabu Pandhu tak kira ora sejatine sartane ora bakal kelakon apa to kang dadi aturmu sing mangkono iku mau ora-orane yen to Kakang Semar murungake anggone mbangun kayangan menungso ratatanan metu njaba dudukan kok dadi kanane kaya ngene Bagong mau pundi notasi drang ro ci ro nem lu nem ro ci lu ro nem kung
ngene ora kena. Nuwun sewu. Sampeyan kedahipun saged nyumurupi kanthi permana jati. Mong pancere sanu pelayan ki lho, Mir. Ha iya iya. Disampah. Sampeyan kedahipun saged pirsa dumateng kawontenan ingkang saknyata. Babakan napa Kakang? Babakan iki wau. Cobi to. Leh kula nyuwun syarat srana sepisan wujudipun pustaka Jamus Yang Jimat kalima sada menika. Awit menika dados simbol menika pralambang dados sasmita bilih kalima sada menika wujudipun gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dados regemanipun para Pandhawa. Ya dadi regemane para masyarakat, para kawula. Pancadharma menika dados gegujenganipun para kawula sak negari Ngamarta ingkang sakmangke sageta dadi pepemut tumraping para kawula dasih. Iya Kakang Semar lha nggih. Saklajengipun wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika nuwun sewu. Menika wujudipun kembang ingkang saged nguripi lan gandane mangambar arum. Menika dados pralambang asmaning Sang Puntadewa inggih Gusti kula Ngamarta menika badhe arum kuncara hanjayeng bawana. Mergi nuwun sewu keduga saged ginakaken kanthi trep, ginakaken kanthi bener becik menapa ingkang dados wujudipun gegebengan gangsal perkawis menika. Pramila inti pirembagan saking aturi Semar leh arep mbangun kayangan iki. Semar niki ora mbangun kayangane dhewe, ning sing mbangun kayangan ya kayangane kawula sak negara Ngamarta menika menawi Sinuwun Puntadewa kalian Sinuwun Puntadewa kalih Semar ya tiga serangkai menika menawi tasih nyawiji dadi siji Ndara. Ngaturake panuwun wis cumeplong rasane atine Puntadewa dene sak mengko ndak rasa wis kasembadan apa kang dadi panjangkane Kakang Semar. Ha nggih nek kula pun matur ngaten iki sampean kedahipun priksa kedah kados pundi tindake lan kedah kados pundi anggen sampean mernata sangganing para kawula dasih dipun caketi dicedhaki kanane para kawula sinuwun njaluk pamit Kakang. Karo wong tuwa ora bisa tata krama ning ngendi dununge anak teka sak mengko aku iki wong atuamu lah kok teka dadi delangap-delangap ucapmu ning ngarepe wong akeh.
pripun Ndara? Eden. Wujuding sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Pindawarna teka ambuhe kagila-gila. Mengkirian sampean nek ngerti pengapesane, wah mengke sampean getun. Setyaki. Terus, Ndara mandi lagi. Wah, udut jatahku kok ya iki. Apa kowe arep udut grendel kaya? Wah, lah saudut-udute nek ngono iki. Saudut-udute kalu. Mriki. Udut kula grendel durna niku. Timbale Kang Raka. Sapa? Kang Raka Madukara. Setyake tinunggul katanira kang tumandang. Setyane iku garwane Rawa. Nyadung dawuh Kakang Mas Yayi Setyaki pripun? Apa kira-kira si Adi iso ngundurake sukmane Kanjeng Prabu Pandhu Pindawarna mangsu iki niku mungsuh kula niku. Waduh. Setyaki meneh Bali ya Bali aku Bali ora bali tak sabut kowe pecah sinamu iya aku Bali aku kakang bulan kok Panjapala para Pandhawa mya gumulung mangung siring prasata Kurawa menungso ora tatanan Semar kon murungke lembangon ngayangan Puntadewa kon masrahke wujude Pustaka Jamus yang jimat Kalimasada mutar. Wah.
Wah. Saya akeh sing ora nrimake malah tasawang suwa kene Duryudana kakangku. Wah. Baliyo mundak kesapu barat dening aku kowe.